Sore-sore padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame joget gojekan. Kae-kae rembulanne yen disawang kok gawe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Gethuk Asale saka tela, potong ngantuk iku tandane apa? ala gethuk Asale saka tela, potong ngantuk atine rada gelap. ya. Aja ngono Mas, aja jamono. Kadung janji aku bakal gelap. Bae. Wah, penontonnya isih akeh. Tasih kathah. Karo Mimin Tasih nggih. wungon. Sing tasih lenggah sapa iki? Profesor Sugiarto. Lenggah di sana. Tuan rumah Nggih. Nggih, pokoke ya wis nyenengke nadyan hawane sumuk ning kabeh isih tetep semangat. Nggih. Nek pinten-pinten dinten iki bediding lho. Oh, Nggih hawane bediding terus ono awan panas banget, jebulane arep udan, kaya Nggih. mau sewa udan. Apa mau golek bojo niku sungguh mangsa bediding ngono ora ya bringko nek wis anu sumuk kaya aku tak anu ngono mung darurat tok ngoten lho Mas. karek milih sing ngendang apa Mbah Gudel? lah kowe disusul selimutmu no kok Sapa? Mas Basuki Mas Saiki Basuki nggo ono HP jajar Mas wisan, Basuki sapa ora. Kak? Mas Basuki sapa? Menika Lah niku lho, ingkang menika niku. kalian Lah. Mas Basuki. Mas Basuki nek sebelahe Mas Mas Topo, Topo. sing Ujane- Ujane maju. kon nyanyi muslim asli kudu ning ko. nggih Nah, Mas iya. Topo, Mas Basuki Topo sehat karo terus Mas nggih. Basuki. Nek Mas Basuki daleme ngendi? Gumul nggih. Gumul. Murangan. Oh murang. Oh nggih. Nek Mas Murangan. Topo ngendi? Mokaton Oh, keluarga Mokaton. Oh iya, ki ya salam kurmat katur Pak Tomo Tirto Mandira Kita Kula Tirto nuwun. Mandira. Nggih. Kula nuwun Pak. Terus sapa nek Retno kae piye Retno ning ndi kae? Retno sampun kapundhut Oh, nggih. Retno. Kancamu kae luget. Kancane Sinta, Ding. gantine niki Oh iya. Kok Banopati ini. Sedikit aku, kok Prabu. Aja. Isih ono kok videone, isih ono. Tasih wonten nggih. Heeh, kae anu sapa to ya? Karo Bunta apa ya? Oh, karo Dian. Oh iya. Nggih, oke. Ki baleni meneh, ayo nderek mangayu bagya lan ndukake warga masyarakat Greh. Pri, Min. nggih Nggih. Ki muga-muga kajat bengi iki sing pirang-pirang iki mau to Saged gelar kabul. budaya bisa Nggih. kabul, Amin. mahanani ketentreman, kebahagiaan, kemuliaan, keselamatan tumrap warga masyarakat Greh Greh Kadilaju. sakiwa tenene Nggih. Greh Kadilaju. Ugi kadang-kadang paguyuban menapa kalau wau kedaton Damar Kedaton nggih Nusantara. sansaya ngrembaka anggenipun ngleluri budaya. Nggih, damar itu artinya apa? Damar menika lampu. Oh nggih. Nggih. Nggih, Kedaton Keraton. nggih Nusantara ya negara Keraton kita. seluk boten maliki wong Jawa kemawon nggih sedaya ingkang Nggih. sambetan kalian budaya tetep kudu tetep lestari no. iya Nggih. nggih aturaken panglipur nggih Mas Petro Oke. nyanyiket kari suka parisuka Suka iki. parisuka Oh, no. nggih, mung kari seneng-seneng. Yuk, karo Sesuk sapa? iki kanca-kanca fresh Nina barang sesuk arep ngelengke piknik ning hotel. Ning nggih ora apa-apa wong jenenge golek pirang-pirang dina arep nginep ning hotel. sesuk kanca-kanca isih bacutan Ning awan Oh. ku Nina ning hotel ning mbuh karo keluargane apa karo sapa ora ngerti engko tak tekonane. Oh, masuk. Masuk nggih kletik-kletik semen. Ya.
Yo, apa? Yo, aku manut merdeka weh. Menika sragenan. Nggih, oke. Sragenan mawon nggih Metu langsung. meneh nggih. nggone bengi, Jas. Apa? Lara ati. Lara ati 2. Pakai B ya Mbak Cinta. Iya. Iya, Pakai sik. B. Yo, langsung seragenan monggo. Nggih, niki yo. Mas Cokres, Mas Cokres ayo, jangan kasih kendor, Mas. Ngelilir-ngelilir. Besok kamu anu lho, Mas, aku ning Jakarta dikancani lho, Mas. Sok wonge bingungan. Iki sing nyiter dengaran kok pejah to iki. Genah mau saksofon kok. Nggih, kingko sing melu terbatas. Soale mung 45 menit. Paling yo Ki Cokres karo Ki Tanoyo kingko. Nek Wonten Jakarta nek wonten. ora ana Tanoyo iki engko do bingungi soale. Kentung wis ora masuk wis. Ah iya. Kentung saiki jope akeh kok, Kris. Iya wis. Wis. Heeh, luwih laris karo bose saiki. Heeh. Iya, malah terus wah saiki wis tuku sapi ae delo-delo kentung iki. Ya, yuk, mangga. Apa? Lara ati 2. Oke, nek kuwi iki iso ora to? Sing Joko Tingkir kuwi dienggo gamelan iso ora? Rencang-rencang saged menapa? Siap dereng. Oh, ya wis lara ati 2. Lara Yuk. ati 2 aja, Kak. Nggih. Lara ati 2 bae. Sok ketikir sok digarap. Ya. Ayo ya. Ya. Sanggar Cemara lho Ki. Ya. Ya. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu? Aduh. Mau ke pesta tak beruang. Aduh. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Yo. Sanggar Cemara Legi. Jomplangnya Mas Cokres. Kurang apa aku iki dadi wanita? Kurang apa aku iki tresna? Nyatane sliramu nglarani ati tatu wis rapi ditambeni Mripate iki wis ra bisa tak kedepke. yen to weruh Yen to weruh sliramu jejer dheweke. Andum tresno ngumbar nafsu ning asmara. Lali aku yen gandeng wanita liya. Hey, hey. Bojoku apa bojone tarik Mas bola bali
mung gawe kelaning rasa Rasa tresna rasa tresna sliramu ra bisa jaga sesuwun enggalo paringan eling karena keluarga tansah ayam tentrem ayam tentrem pangajap rina lan wengi bali bola bali yo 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 aku iki nggone tresno aku ora nesu pri bola bali sliramu narani ati tatu wis ra bisa ditanggani hey hey wis ra bisa tak gedhe yen tau sliramu cecer dheweke kandung tresno umbarna sunya asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis dilihat tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milih tresno apa dheweke dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga won mugi paring ana eling marang keluarga tansah sumandhing ayam tentrem pangajap rina lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati ya Allah bintang tamu suarane ketok nek ngono kuwi aku ora rumangsa dikerjani lho jarene kowe kan anu to sering ngomong to jarene nek bintang tamu ki nek kur ngono kuwi ora ketok suarane dadi bintang tamu kudu ketok suarane nek perlu anu gede anu irama niki sirep ning aku tetep power ngono ya kudune ngono. Ya contone jenenge maestro. Lah nggih. Contone kok dadak contone barang to Pak Penyan menika kok conton. Ning pamrih ngene lho Jas. Oh mimiti senatan sinden tua ning urung suda rungu ngono lho. Tetep arep mung koyo grimingan ngene tetep ijek tengen ngono lho aku ki. Kok ra nesu? Ya ora ngopo sih ana nesu temen. Sesuk ijek kanggo kok nek sore mau lah kuwi. Lho. Iya. Ayo Pak Ngatmin diaturi Pak. Nggih. Ya. Pak Kaji Ngatmin. Lekmu. Oh Mbak. Oh Mbak nembe napa? Sudah pulang. Oh sudah pulang pun kondur. Oh saya. Apa bintang tamune ditokke? Sapa? Kak Ditopo no. Sing iso nyerateni Pak Ditopo ki sapa ta? Sing Mas Harino, Haritano. Oh iya. Piye meneh. Yo Get, munggah Get. Ya. Ya. Ayo nak. Ayo, saiki dandang gula lek suling pernah Get? Pernah Get? Dandang gula lek suling. Ayo ruang. Catetane tok ke. Oh, ben sing ra tau metu. Nggih. Oke ya? Oke. Dandang gula lek suling. Lek suling. Didampingi Bocah kok apa-apa ora nolak ki lho, apa ora balekke.
Apa-apa dipangan. Ya tekne mak abani aku ya tenang to. Iya. Sekecake monggo. Ojo duduk ta, Aku Cis. ngene niken ki ndarakku nek ngantuk ki nek nderek Pakmu tok jeblan melu dalam sapa-sapa ya liyer-liyer terus ki berarti memang pancen ngono aku ngono kuwi. Apa siri anak kok ngantuk jebulane karo tak dokok streaming ngene sapa-sapa ya tetep agek teko ngene langsung hormat langsung petingane berdoa. Tingale turu. Salahe wayangan bengi-bengi. Pewayangan kon esuk jam 7. Ya. Yo. Iya, Nak. Ayo. Hayo rowang angayai kareti Jos. nora kendhat pembangunan desa Angle fokus ke uget-uget ya, Tung. Iya. close up irungku gen ketok nek ngelengo Oh. Yo. binu timure becik supaya tansah maju Sip. ngupakara karang lan kitri Ya. Matur nuwun ya. Mm. Kuya prukon tumandang Nenu. hasangkotku meragut temah dadya tata harja Nenu. handayani murah sandang pangan yakti Surakuta desa desa Dad, kowe mendapatkan apresiasi Standing applause. khusus. Standing applause dari bapak-bapak yang lenggah di sana. Artinya apa? Aku malah merinding. Artinya apa? Keterima kowe, Nak. Artinya apa? Gitu. Jadi soalnya uget-uget ki yo nadyan kemampuannya dia tuh di atas saya. Terus tak anggap kaya dene anak ideologis saya di dunia seni. Ngaten nggih. Ados yo rekaman bareng karo aku dan lain sebagainya. Wis tak tuduh-tuduhke ora tak tuntun ya, tak surung bari bahasane. Ki, kowe ajar iki, klasike diopeni, Nduk. Nah, Ya, Pak, matur nuwun kula kali jenengan, Pak. mergo Kula pancen jenengan sing nyurung kula. wis. Kula jenengan pun nyadari kula di atas soalnya kula sering nyambut gawe teng ereng-ereng niku lho. Matur nuwun lho, Pak nggih. Jarine kaya kuwi mau. Nggih. Di atas ya 100, di bawah ya 100. Piye to kuwi mau? Nggih, Pak. Oh, mlumah ya 100, mungkrep ya 100. Wah, Nggih. jan. Nah, nggih. Kok malah anu. Yo, saiki tip. Nggih. Nah, pancen wajah kuwi kaya dara. Dadi nek dikeplok iki sak lumrahe ya, Jas. Nggih. Ya, Pak. Modernisasi desa.
modernisasi desa. Yo sing ora tau metu. Kowe linggo ning diapit Apri Mimin terus kur semuanya bebarengan ya. Ya. Neng tengah-tengah Apri Mimin lenggah sik. Lungguh. Oh iki wis lungguh to? Oh. Tak kira diapit ki berdiri. Iya, lungguh wae kabeh. Ya. Oke. Awakmu lungguh iso ngadeg lah kene. Modernisasi desa. Siap nggih? Oke, yuk. Sosial lan kabudayan duwe oto aktivitas kemudian keberantas pengangguran modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa sa-Indonesia. Ayo ayo kanca pilengono kanca biar sama enggal katindakno desa kuwi wis kena wis mati tansah dadi objek desa iki ganti. Objek melu nampakake berpolitik ekonomi lan sosial lan kabudayan duwe oto aktivitas kang tundane kanggo berantas pengangguran modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa sa-Indonesia. Iki uga lagu reptane Ki Cakrawasita Get Apri Mimin. Nalika semono setiap hari kita mendengarkan ini di RRI. Mana RRI ngendi? RRI Nusantara 2 Yogyakarta. Nggih. Dadi apa yang dinarasikan oleh sang pujangga pada waktu itu tahun 70-an mbok pilih ya, itu bisa terwujud saat-saat ini. Dhisik ya mboten, desa kuwi ya wis ora neng apa-apa. TV ya mung nang ngene Pak Lurah. Mung kaya pengangen-angen ngeten nggih. Mung kaya pengangen. Saiki ning desa apa-apa kasembatan wis padha karo
kutha, Desa wis padha kepadatanipun mawon Kang benten. Nggih. Golek apa-apa saiki ya ora kudu ning kutha, wis gampang ning desa. Nggih, tur piyayi desa ya wis pinter-pinter, wis sugih-sugih, duwite akeh, dana juga mengalir ke pedesaan. Sekarang diserahkan dana desa desa dikelola oleh masyarakat sendiri. ora terpusat ngoten nggih Desa wis maju. Drajitan wis ana Indomaret to. Oh iya to, Cah? Ora ngene. Oh, sesuk tak gawe. Iya lho dikake Pak Mul. Ditakoki mbok laline pundi Mbak kota. Lenten Indomaret di kota. Oh, Drajitan rungono. Ayame. Oh, lanjaran rano mie ayam. Kuwi sing anu kuwi, nikan kuwi ngendi kuwi? Drajitan dereng enten Indomaret. Dereng enten Indomaret. Nek swalayan enten Apa? sanes Indomaret. Apa? Rahma milik pribadi. Oh, Indomaret rungono, Alfamart rungono, berarti urung kota ya. Kale anu Kentucky barang dereng enten. Apa? Anu dodol iwak ayam goreng ngoten niku Kentucky ngoten. Kentucky. Kentucky ki, Cah. Kentucky. Oh, Kentucky to. Oh, tulisannya Kentucky gak ya? Nggih. Ah iya, Kentucky rung eneng. Ya apa to Pri kok aku ting printing to Pri. Mbok nek sing critake sing aku iso ngikuti ngono lho, dadi ana TikTok-e tok nek ngono kira ya aku ora mudeng to. Rocket Chicken wis ana rong? Dereng. Oh, ya masih ada beberapa peluang kuwi. Tegese. Karang Nongko mang bukake, Pak. Sudah ada no Karang Nongko. Sebelah mana? Oh, Alfamart sudah ada. Sudah ada. Rocket Chicken ning Puluwatu. Puluwatu nggih. Iya, nggih. Karep kula sing dalem kamangga inggen ngoten lho. Oh, kamangga inggen arep digaweke apa? Nggih nderek, nggih hari tua ngoten lho. Kolam renang. Oh, kolam renang. Asik. Besok Dijenengke. nggonmu sing beda, Mbak. Apa? Gawe objek wisata rumah hantu. Omonganmu ya bener saiki. Hantune sapa? Rasa nyewa iki dhewe. Ya bener saiki film sing laris lagi sing mengandung mistis-mistis ya ora terus omahe aja. Soalnya omah kan dienggo tekan sak lawase. Mbak Imin ki arep gawe objek wisata kolam renang. Arti jenenge Tirta Glugut Kencana. Leleng kok iso glugut. Ning isor dapuran pring. Dadi bareng dijamin di-dian. Iki ora apa-apa saiki arang-arang memperkenalkan diri ya. Pun mboten kok ya. Iya, ya so nek ning Jakarta ora apa-apa. Ah iya. Iya, nggih uget-uget rong sasi ngono iso melu awake dhewe pisan. Wah ya to lama tak jumpui terus kangen didodo rasane. Kangen dia apa? Didodo. Oh, didudu. Dudune Napa? munyo-munyo. Iya, menyemangat. Semangat kok nyatane kabeh dalang ngersake sliramu. Iya. Ya pancen lek ora aku udan kok Mbah, dadi tumbal aku ki. Ya ora tumbal. Ini oke sing tresno karo prestasimu, karya-karyamu. Iya. Kadang yen sewu kaya aku Mbak Dek Apri ngono ki to. Anu, Mbak Min, Mbak Apri sampun medal sampun mang podeske sing kaya jenengan lanang dandan wedok ngono. Lah nek lanang dandan wedok ki oke, tapi kan nek sing maju ning wayangan kan kudu berproses alon-alon, Ya. ora serta-merta instan ngoten niku. Dan Ya. ayo dirangkul bareng-bareng sapa sing gelem. Ya ora kudu ana sing wasis wicara, ana sing wasis beksa, ana sing becik nggon suarane ngoten kan potensine pundi. Ya wis sesuk Mas Gunadi karo Mas Riyadi digelungi ae nek no. Lah nggih nek dina rame ngeten iki sura niku kabeh wayangan gek kabeh mbutuhke dagelan. Rak nggih kula waduh piye iki ngoten Sirku kula. Wisnu ki tak kon dagel. Lah. Ngoten. Kak Wisnu sing jedor. Ora kudu gelungan kaya aku, Mas. Celutukan-celutukan kecil ki kan ya wis lucu kan imut anu Mas Wisnu ki wisan. Heeh, karek nganggo wig lho. Lah gue koyok ning bathuk. Mongko bathuk iki kadang pindah ning dengkul. Ya, anu apa memang spesifikasi Nggih. apa nggih komedian di wayang kulit Nggih. itu kudu kaya narasi. Nggih. Ayo harus kaya narasi. Nek mau nganggo solah tok ya belum urung patek ngangkat. Gitu. Jadi apakah narasinya itu terkonsep? Apakah itu memang celetukan dalam arti spontanitas? Ya monggo sesuai dengan anu panjenengan Kapasitasnya dhewe-dhewe. masing-masing nggih. Nggih. Tetapi nggih dari riset yang kita lakukan menjadi komedian itu bukan pekerjaan mudah. Karena responnya harus benar-benar real dan spontan dari penonton. Jadi siji loro telu kudu wis der. 4 5 6 der telu 3 kali 4 kali wis rampung. Nanti wis sudah
terbuka dengan baik. Nggih. Nah, makanya waktu kita di Banjarmasin yang di gedung itu, Nggih. itu sebetulnya pengalaman saya dari teater. Ngaten. Apa akustiknya seperti itu, penonton dan panggungnya seperti itu. Jarak jauh. Terus kalian takon mudun. Oh nggih. Solusi nganti ibaratnya nggih. Solusi, kita apapun paham. yang bisa terjadi kapanpun, last minute biasa terjadi apapun kalau perubahan-perubahan ngoten. Begitu saya masuk ke gedung itu, iki engko anggar 1 loro 3. Urung der, 4 5 6 belum der, itu berarti ini masalah ruangan. Oh. Nah, solusinya adalah saya gue tak toto dari awal. Anjir. Itu. Alhamdulillah peminatnya lancar sukses. Mantap. Anjir. Itu sebuah contoh pembelajaran ya kanggo Anjir. teman-teman dalang gitu ya. Jadi boten kudu statis, kudu ngono terus monoton ngoten mboten Oh, iya, situasional kita harus ngoten siap nggih. situasional, tanggap. Lihat audiennya, Sikap. lihat tempatnya, ngoten Nggih. nggih. Yo, saiki kon ngadeg kabeh Bang Ya. ngantuk. Mbak Ya. Nina Jumeneng, Mbak Nggih. Niken Hapsari, Iya. Mbak Nuni, Mbak Umi Hidayati Ngargoyoso Karanganyar, Mbak Sinta saking Lanjaran Taman Sari Boyolali, Ayo ngadeg Ibu kabeh. Olivia Sriati saking Laladan Jatinom. Gabus Jatinom. Nggih. Monggo Bu Jumeneng. Yo. Kabeh. Yo. Wah, jadi teke neng omah. Ya, piye? Ajeng, enggak monggo Bu Jumeneng aja arep tak teke neng omah ae ngoten niku kok lebih kok malah. Sing dideke nang omah. Lah nggih kok kendel banget lho sakniku pisan pindho Bu Sriati. Dah, mantep, Biar Pak. mantap katanya. Oh iya iya. Biar iya. mantep ngoten. Ya iya. Yo. Saiki ngambah pelok barang nggih. Nggih. Iki rung eneng pundutan piye-piye. Ketua nggih, ninate kok urung metu pelok barang ya Mbah Amin ayo gek ndang pelok barang. Oh iya. Mumpung suaranya jek wutu-wutuwe ngoten niku. Wah, iya. Oke, medley ya. Tetep Cik. dangdut Semarangan, Jaiwono, Pangpung karo apa meneh? Sing iso dindangdutke. Aku manut. Apa? Muda-mudi. Oh, muda-mudi. Cik. Muda-mudi zaman Masih sekarang. heran. Gue kos plus ya. Ya. Ya, Oke. monggo, Cok. Yo, Cok. Dados. Ya. Jaiwono, Jaiwono, Pangpung, muda-mudi. muda-mudi. Ya. Muda-mudi sik, apa-apa manut ben aja yuk. Ya. Komando Apri. Umpamane pancen sinare sambung bisa nyawang sagamu kakang lambang pitinamune jebul nasa nanyenyong ati emang rasa kumu seman jahe ni wana nangaya-naya Ya. Jaiwana bayang bayingan rasaku Jaiwana kaya
Apri Mimin closing nggih. Nggih. Pun meh 2:30 nggih. Matur sembah nuwun. Keluarga besar saking Gereh Kadilajo Karangnongko ugi paguyuban damar kedaton Nusantara. Mugi-mugi sados saged bentengi lan ngrembakaken budaya ingkang adiluhung menika lan bentengi saking budaya ingkang boten jumbuh kalian kapribadenipun bangsa lan adicara bersih menika mugi-mugi jalarani warga ing Gereh lan sekotenipun dados sehat sedayanipun lancar samukawesipun amin. Matur sembah nuwun saged kepanggih sanes wedal. Rencang-rencang Sanggar Cemara semangat sehat. Amin. Bledegan terus. Pinanggih pinjang dalu nggih. Amin. Sembah nuwun. Nggih, terima kasih Apri Mimin, Kang Gareng. Ya dole. Kang piye to? Ki kejaba nderek mangayu bagya uga matur nuwun ya. Muga-muga lekase Profesor Sugiarto andayani marang sekabehe ya, Tru. Panjenengane uga pinaringan sehat, pinaringan apa ku mau barokah. Iya. Sur merambah marang kabeh warga ing Gereh Kadilajo kene. Ya. Yo, kae kakekne wis nyaketi ndara parikesit. Yo, Kang yo, ayo Tru yo. Tunjung pangtrate. Soroting pandang sumuluh madangi pasarean ngenani wadana remu-remu kelingan ngangrangan sang tiap manohon manohon sumungkemku Astarya Bharata Bekasan muwai kotono yaiku wisanggeni moyo Gegek sadulita mel Ndara Bapa bendara kula bapa lancur kula Den Ndara parikesit panjenengan jengkar saking negari Hastinapura inggih negari Hastina mboten paring dawuh menapa-menapa namung saking tepunging wimba miwah gariting wadana kawuryan nedeng nandang dukita niki ngantos mlebu ngalas boten kepareng-paring dawuh
Semar niki wong tuwa nadyan ora iso apa-apa mbok menawa saged klungsu udu klungsu utawi sembur-sembur adas ngaten lho Ndara. Kiai Semar, nggih pripun? Iya. Kiai rumangsa didodhok rasaning atiku sarta rumangsa ora pantes aku mapan ana ing negara Ngastina. Sababipun kados pundi? Saperangan para pepunden ngudang marang parikesit ingkang bakal jumeneng nata ana ing negara Ngastina, nanging aku dhewe rumangsa durung pantes sabab cubluking panemuku tunging reh samukawis. Apa meneh Kanjeng Rama Pangeran Arjuna, Kanjeng Eyang Arjuna nguman-uman marang parikesit. Nguman-uman pripun lho? Mbahmu Ndara Arjuna nguman-uman pripun lho? Menawa aku bocah kang durung nindakake bab apa wae, sarwa mangan enak turu kepenak nglungguhi klasa gumelar. Aku durung ngrasakake perih, aku durung nate perang, aku ora duwe pambudidaya apa-apa kang tegese isih adoh lan kothong sanguku. Mula ora pantes yen ana sak jelarit ing telenging atiku kepengin dadi ratu ana ing negara Yastina, Kiai. Ngaten nggih, Den. Jenenge wong tuwa luwih-luwih Ndara Janaka. Napa malih? Ndara Abimanyu niku putra sing ditresnani, ingkang langkung dipun tresnani dening Ndara Arjuna. Sampun boten wonten panjenengan gantosipun. Tresnane kalih sampeyan niku lair dumusing batin. Pangandika ingkang kados mekaten kala wau mboten kok tegesipun nguman-uman babar pisan mboten, namung menika mujudaken pamecut. Ibaratipun ndika Ndara Parikesit sampun tinuding dening Gusti, sampun pinilih dening kodrat badhe jumeneng nata wontening Yawastina. Panjenengan kedah nyamektakaken lair lan batos. Ngibarate duwe wadah ya kudu diseni. Mekaten. Saora-orane ya wis tau nindakake laku prihatin kaya wong atuamu, kaya simbah-simbahmu dhisik, Ndara. Mengkono ya Kiai. Inggih. Terus aku kudu kepiye, Kiai? Nggih, niku ngarep niku, Den. Niku namine Alas Dandaka. Bapakmu riyin Ndara Abimanyu nampa wahyu cakraning rat wonten ing mriku. Cobi panjenengan ngeningaken cipta kula tingali saking kula tenggani saking ketebian mantenging pangesti meneping rasa mugi-mugi samangke saged nuwuhaken daya luwih tumrap jengandika Ndara Parikesit lho. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasareyan om ngenani wadana remuremu kelingan ngangrangan sang tiah manohon kong sang tiah manohon kong sumungkem guling sang kakung rerepo sang kakung rerepo babu heman
Iya bakal tak tindakake apa kang dadi pangandikan iki Lurah Brodranaya muga-muga bakal antuk pituduh saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kutha Pandhawa tata kanthi wisaya Indriyaksa Sara Maruta pawana bana mangkono Samarapamoring suksma sinuksmaya winah yang asapi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana harlen saking liyep layabing aluyup ing mangsah semedi maladining Raden Parikesit ya Raden Paripurnama mantenging cipta amegeng napas mandeng pucuking grana kusika nutupi babahan hawa sanga tanana kang pinelngemuhung sihing Gusti ingkang akarya jagat tumrap bakuh kukuh jiwaning Raden Parikesit mapan ana ing alas Krendayana napak tilas papan pasmedene ingkang Rama sawarga Raden Abimanyu nalika nampa wahyu cakraning rat eling-eling satria luhur trahing kusuma rembesing madu tedhaking atapa turuning Andanawarih saking panggoda ingkang agal ingkang lembut tan kuwawa njugarake smedine Raden Parikesit
Buronwana ingkang galak nedya ngancap marang Raden Parikesit. Datan opah datan tumulih kang pineleng muhung kanugrahaning Gusti ingkang akarya jagat. Mundur manungkul kabeh saking Buronwana anyarengi praptan ingkang Hyang Raden Arjuna. Pangabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Eyang sepinten lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami Ndara Arjuna ingkang rawuh wonten ing alas Krendawahana mriki lho. Iya putuku nggih wong bagus Parikesit ora jeneng pun Eyang nguman-uman kalawan jeneng sira kulup pancen jejibaning satriya luhur mono kudu ngasah marang jiwane lan wektu dina iki jeneng sira kulup Parikesit wis nindakake tindak kang apa mestine jumbuh marang apa kang didhawuhake lan ditindakake dening para luhur. Nggih mbok bilih mangke kinodrat putu Mundara Parikesit ingkang badhe nglajengaken sejarah wonten ing negari Wastina Ndara kabeh marang amung sumarah marang Gusti kang kawasa praptaka ning papan iki muhung nampa dawuh saka para kadang supaya nglarapake Parikesit ana ngarsane para pebunden ing Yastina. Kakang Semar inggih lajeng keparingipun kados pundi Ndara? Daya-daya ndak kanthi kundur marang Hastinapura wong bagus inggih Kanjeng Eyang suwawi kula dherekaken ya. Kenthonging Paluapindo wang siting kakung karagan Anjra sabdaning soto
kaluro asauran samono pan merahino yeku bangkaton sumirat etan soroting haruna lir netraning sarirapo lintange Panjrina wis kekejring awang-awang tumlawung manglunging kayon kaya-kaya sungsas mita lamun wis meh wanci gagat bangun enjang lawa kalong saliwuran loro pandhelikan jerih kawanan ing semune rembulan wis gumliwang sak nginggiling gunung maruta midit ngesi sagung dumadi ayah anggugah saisining bawana mega bangasulak dene rantak-rantak ing brangwetan mracihnani lamun ratri wis gumantining rahina Sang Hyang Suryarsa miji lamadani jagat raya sinigek ingkang dawek sengseming swasana nahan gentos ingkang cinarita ingkang wonten ing pertapan Yaksarata ulan jare Raden Irawan nenggih Dewi Titisari ing adhep putranira nenggih Bambang Wiratmaka kawriyan Kadilayan